ketika aku libur kerja. No minggu libur ini guys, enake. Muga-muga ora ganggu ya iki. Arep arep turu aku. Pak, Waduh, apa meneh? Ya, Bu. tekan aku gas ya, Pak. Ngarep kereta itu gas ya. WC. Gas wis kepasang. Apa meneh? Arep turu sik. Pak, Waduh, apa meneh kuwi? Apa meneh sih? entah seno jemuranku sih, Pak. Iki lho tek mendung perepet-perepet ngene lho, Pak. Pak, njaluk tulung. Gas gap apa jemuran meneh. Kapan hari ini kereta iki? Setelah angkat Jemuran wis. Apa neh? Ora. Ya wis tak geletak ya. Sek. Oh, apa meneh sih? Tukokno aku banyu galon kuntek, kayak terus tukokne karo bumbon kuntek, garam micin denan-denan tek tukokne sik. Yang warung kono lho sing cedhek. Kapan lah arep istirahatmu dino Minggu malah. Arep kelereng awam malah akeh gawe garapan. Lah mau sedilit tae lho, aku iki masak iki lho. Ya sudah. Wis ora nek. Wis tak tukone kae. Ke anu nae. Aku arep tunggu iki mau arep libur arep perai kok malah. Wis kok gletak nae. Ya nggo setoyo aja gletak neh. Yo iya tek yo bingung gletak. Sapokne sik iki lantene apa sikilmu pada rumasane ngeres ngono kae iki sikil iki. Mas tuku istirahat malah sing nyapu wis ora apa-apa lah. Ngitung-ngitung bantu. Wis